Alhamdulillahirabbil alamin. Dumateng sagung para rawuh ingkang dan kinurmatan. Adicara panggih wonten ing siang punika utawi wonten ing sonten menika sampun paripurna pramila dipun lajengaken adicara pasrah tinampi utawi serah terima. Pramila kawula awali kelawan ucapan bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqalallahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Hadratul muntaramin, para alim, ulama, sesepuh, pinisepuh, dusun pakuwon ingkang satuhu kinabekten. Bapak Kartodala Ibu Watri minangka Sugeng Hajah ingkang tansah kula hormati dumateng sedaya undangan utawi pengiring pinanganten kakung ingkang tansah kula hormati langkung-langkung dumateng pinanganten kekalih ingkang tansah berbahagia. Sadèrèngipun acara pasrah tinampi kawula aturaken, monggo kula lampahaken sedaya tansah tafakur muji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kelawan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene menapa kulon panjenengan sedaya tansah dipun paringi rahmat nikmat taufik serta hidayah sehingga kulon panjenengan sedaya saged hadir wonten ing menika majelis kanthi sehat wal afiat. Shalawat wassalam mugi tansah katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tuntunan suri tauladan dumateng kita sedaya sehingga kulon panjenengan sedaya saged mangertos pundi perkawis ingkang awon ugi pundi perkawis ingkang sae arupi agami Islam ingkang kita lampahi sareng-sareng. Bapak Ibu pramila kula badhe ngaturaken adicara ingkang badhe kawula aturaken wonten ing acara pasrah tinampi wonten ing sonten menika angka setunggal sambutan dipunlajengaken wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Sasampunipun dipunlajengaken sambutan-sambutan, sambutan penyerahan ugi sambutan penerimaan minangka dados sampurnanipun acara dipun tutup kelawan doa. Pramila sadèrèngipun acara kita mulai, monggo kita buka kelawan umul Quran suratul Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa zawaji wa dzurriyyati wa libil kiram syaulillahi lana walamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nyuwun ikhlasipun penggalih Fatihah sabina malih dipun aturaken dumateng mempelai kekalih mugi-mugi anggenipun bina rumah tangga mangke antuk berkah, berkah umure, berkah keluargane langkung-langkung, berkah keturunane saking Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah yad'ulah syaulillahi lana walamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Alhamdulillah mugi-mugi dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Menginjak acara salajengipun wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim ingkang dipun aturaken dening panjenenganipun Al Ustad Sirot. Dumateng panjenenganipun Al Ustad Sirot kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العلي العظيم.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Alhamdulillah. Wahusan ayat-ayat suci Al-Quran sampun dipun aturaken mugiyo dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para rawuh ingkang dinurmatan, salajengipun acara sambutan-sambutan. Sambutan angka setunggal, sambutan wakil saking keluarga Bapak Muhammad Ashadi minangka penyerahan ingkang badhe dipun aturaken dening panjenenganipun Bapak Muhammad Khairur Rahim utawi Bapak Polo. Dumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Khairur Rahim kawula sumanggaken.